ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk nggih man. Jangkep supo sitani lombaran. Dak tompo pangis tuku tanpa lombaran. Sanget angin kula nampi man. Mugi andatosaken jimat ingkang kurunan nggih man. Umbaran dawuh man. Lapan kebenaran paman bisa tinemu marang jeneng si. Inggih man. Paman arso miterang marang kiro hiubaran. Wewani gawe untran ono ini kormo cumai. Teman dumati sulaya perang. Belambangan lan Mojopahit. Akeh wilanganing senopati Mojopahit kang gugur ana ing ora mandor entuk. Sidurarja Kediri, Mentarwati, Mentarsari, uga gugur ana ing Madyaloka. Gur apa sing tok karepake lan apa darunane Hiubaran? Paman Rangga luwe Umbaran ngantos kula damel dredah jalaran kula kepingin nagih janji man. janji kangen Hiubaran. Duk nalika semanten tiang-tiang Mojopahit ngendikanipun mencla-mencleman. Esok tempe sore deleman. Esok warang sore pasar man. Ira ngucap kaya ngono dasare apa Umbaran? Dasar kula pun gumathok nggih man. Nalika wonten balenanipun kebo mencret. Kebo marcuwet lurae. Kebo marcuwet yo nggih. Nalika wonten balenanipun kebo marcuwet saking Grati. Mboten wonten senopati Mojopahit ingkang saged mberak memalani Adipati Marcuwet. Namung kula Jaka Umbaran man. Kaya ngono ya. Mila nggih man. Kula nyuwun tulung kalih Paman Rangga luwe. Kula panjenengan dhaupaken kalian Diayu Pecata wungu rak ngono ya. Kencana wungu lurae. Umbaran Dawuh man. Sayembara Mojopahit balelane kebo marcuwet. Nggih man. Wecaning sayembara marang sapa kang bisa mateni kebo marcuwet. Kanjarane bakal dauk kalawan Sri Subo Siti Kencana Wungu. Inggih ngaten. Jagat Mojopahit padha ngerti ingkang kuwawa mepu sayembara ora ana liya Umbaran. Nanging Umbaran ora dauk kalawan Sri Subo Siti Kencana Wungu. Nanging Umbaran jeneng sira pinaringan ganjaran bumi ana ing Kabupaten Blambangan lan Umbaran kajumenganake Bupati Blambangan kanthi gelar Uru Bisma Minakjingga. Apa kaya ngono iki kurang ganjaran kang tumanduk marang jeneng sira? Paman Rangga luwe. Umbaran Kula mboten ngopi dados adipati mboten napa-napa man. Waton kula saged dhaup kalian Pecata wungu. Kencana wungu lurae. Umbaran Dawuh amandhut pirsa marang jeneng sira. Yen kang mata saya diri ladekane sayembara kuwi sapa Umbaran? Sinuwun Prabu Brahmatunjung Majapahit. Prabu Brahmatunjung wis
tumurut ing kasedan jati. Menawa umbaran bakal gugat, umbaran akeh janji sambung saiboro. Nagiyo nang pusarane Prabu Romatunggu. Jalu nang patoke Romatunggu baran. Watu. Boten lumrah lurae. Aku kok penyuwun ganjaran ing patoke Romatunggu. Apa ya bakal lakon? Nggih boten Umbaran. saged lurae. Ngerti yo. Angat jejer ana ing pangarepane umbaran. Dudu Ronggolawe popo pamanmu. Nanging Ronggolawe aglar Senopati Manggala Yudha Majapahit kang bakal ngerangkep marang siluhe umbaran. Paman Ronggoluwe. Umbaran kepiye? Panjenengan sampun kula anggep tiyang sepuh kula piyambak. Yo, Kersa panjenengan dhaupaken kula kalih petotot lumuman. Kencana menawa kowe nganggep aku wong tuamu, aku nuturi marang kowe umbaran. Cukup semene. Rajutan brantaning atimu. Mboten man. Rampung ana kekarepanmu nggonmu kepengin garwa Sri Subo Siti Kencana. Goleo bocah wadon kang ayune ngungkuli Kencana. Aman sing sakoh notok koringi mang jambe suwe nglamar bocah wadon sing dadi pilihanmu liyane Subo Siti Kencana. Paman Ronggoluwe. Baran Kaceo sethithik menawi mboten pecotot lungu kula mboten jauh man. liyane Kencana mungsurar prabu man. bali ing Blambangan. Mboten man. Bali ing Blambangan. Mboten. Paman Ronggoluwe. Umbaran Panjenengan sampun nyempalani dhateng kula. Panjenengan boten kula suni. Pramila man ali ana ing Majapahit. boten man. Ali apa ora? Boten Ali man. apa ora? Pelo! Kejar! Keparat murang toto. Bukit kendel kontoman.
Sasampunipun panjenengan tanding kalian Guru Bespo nggih minak jinggo ageman sumping dalem dawah wonten sainggilipun ron pandan. Olo kaki sumping pundutan bangsa. Sendika Kanjeng. Waluh. Ageman sumping dalem dawah wonten sainggilipun ron pandan sampun manjil dados selo Kanthi waktu. Kanggo petilasanana putu sinep buto pandan simping. Saya ngelama karo ngolawe timbaran. Mandek ayo tanggap Jojo Gandar Jojo tanding ono rong golawe. Kanjeng Adipati Ronggolawe lampah janjon tangkep Jojo kantalan bau kalian Ronggolawe tuwung ageman dalem dawah Kanjeng Waluh Loro kaki pundutan wong sewati sendika wong sewati Kanjeng. Waluh. Duh Kanjeng Adipati Ronggolawe tuwung piandel dalem dawah sakmenika manjil dados selo Kanjeng.
pacut keamanan. Kanjeng Adipati Ronggolawe Wong Sawati pun kanjeng kelampah panjenengan jandon yuda kalian Urukis Moye Minak Jinggo katuran pirsa kula makutha ageman dalem dawah kanjeng. Undut Wong Sawati Sendika kanjeng. Udin Weluh Kanjeng Adipati kula makutha ageman dalem dawah sakmenika sampun manjil dados sela kala dadi watu. inggih kanjeng. Kala dadi watu. Kala dadi watu. Katela watu kala. Dadak Wong Sawati. Monggo pun Kiai Tunggaloko, Tunggalke, Amuk Surabrata Jayabrata, imbang yen foto-foto, umbaran winang. Kanyon bapak itu Kula lurae nyoto paman Ronggo luwe menungso sing ora tegas papak palune pandhe sisane Brendaya. nggih lurae nanging nuwun sewu lurae Kanyon bapak itu yen menawi panjenengan tanding kalih Ronggolawe boten saged menang lurae jalaran Ronggolawe gadhahi piandel ingkang ampuh ingkang nami Songsong Tunggul Naga lurae. yen ngono bali wae nyang Blumbangan. Waduh, ampun rumiyin lurae. Bape apa? Panjenengan saged menang musah Ronggolawe. Menapa lurae kata lumpen piandel peparinganipun Dipati Jarumuka ingkang nami Naracabala utawi Panah Sewu. Lah piandel menika lurae ingkang saged namengi Songsong Tunggul Naga lurae. Yen ngono aku dawuh marang kowe Yun. Sapa pundhuten Panah Sewu Naracabala. Wis tokaken lurae.
Sawati, Bacut, Wong Sawati, Bacut. Ayo, umbaran tidak tiba. Ayo, iki Ronggolawe. Iki Ronggolawe, umbaran. Kiai Tunggul Loko bubar. Song Tunggul Loko bubar. Waduh, raosipun benteng. Raosipun benteng. Tatuana, bali oning panti soto. Mboten Kanjeng. Kula kenging panah raja. Jaja tembus sing walekan. Kok menawi sampun pinesti. Kula nderek nono panjenengan. Namung kemawon kula badhe titip weling kaliyan panjenengan. Patulung Sawati. Kanjeng Adipati nggih Ndara Ronggolawe. Kula nggadhahi anak setri ingkang ketemben kemawon ngandhut Siponang Jabang. Menawi lekipun Siponang Jabang bayi lair, menawi awujud kakung kersa panjenengan dalem ing paring tetenger utawi jimat asma. Nanging Kanjeng, menawi anak kula benjang anggenipun nglairaken Siponang wujud pawestri, panjenengan kinarya paseksen badhe kula sukani tenger Sri Hune. Regani lelabuhanmu Wong Sawati bakal dinatet ana ing lembaran sejarah Kabupaten Tuban. Umbaran Minak Jinggo, umbaran Minak Jinggo, umbaran. Paman Ronggolawe Ronggolawe. para pepati. Baron, Bila paman. iki papan lan wektu kang pungkasan mati Ronggolawe apa mati umbaran. Hak longgar kowe umbaran. Aja mung ngendhalake kencenge otot kandoling kulit atus sing palu. Ayo Ronggolawe. kan joto ing belakang. Saukir panjenengan boten kersa ndhawuhaken kalih kula man. Kula tetep pantun dateng sampeyan nggih man. Punakti sanjata Pun sampurna Paman Ronggolawe. umbaran Menapa sing kula asta man? Udo wesi kuning andalan ing belakang. Menia Kyai Gada Wesi Kuning piyandel wonten ing Blumbangan menawi panjenengan kiyat nampani Gada Wesi Kuning man
Kula badhe mituhu menapa ingkang dados dawuh panjenengan nggih man. Tambake tak tadani ngaran. Layon bapak itu Kula lurae. dawuh man. Kembali malih lurae. Aja saka mburi legane atimu. Jebolen jajane Ronggolawe nganggo ampuhe godho wesi kuning. Ora bakal endo legane atimu. Ampun injani. Taksih wutuh lurae. Lurae taksih seger waras. Layon bapak itu Kula lurae. paman Ronggolawe ana ngendi yo? Ronggolawe sampun ical wonten papan menika lurae. Paman Ronggolawe sida aduh yo. Layon bapak itu piyem. Kula lurae. Aku wong nom sing ora nduga. Aku wani karo pamanku Ronggolawe yon. Boten napa-napa ingkang jalari nggih boten senengan kok lurae. Mula kowe ning kene dadi pasekyen yo yo. Oh nggih nggih. Paman Ronggolawe katelah pahlawan Kadipaten Tuban yo yo. Nggih. Dayon Kula lurae. aku dawuh marang kowe yo Dawuh menapa lurae? supaya kawula ing Blumbangan pasang gendera sak madya saka kanggo ngeti gugure Paman Ronggolawe yo Nggih, ngestokaken dawuh. bali nyang Blumbangan Monggo lurae kula